ni at kining ati mangkat soko Jawa ning Jakarta harap dadi opo dadi sing penting niatku golek rejeki. Kasane wong kiri kuat ora kuat kudu kuat arep sambat karo sapa dulur ora ono aku pemore dewe aneku to muka wae ora suwe lelakon kuning kene jare simbah rudo iku putar kere iso dadi suke sabar sabar kuwe neng deso